Dawuh saka Kang Mas Silo hati kromo sedumuk bathuk senyari bumi ya aku topati kanggo kamulyan para kawula. Enjeh Kang Mas. Ning ya kene Sri Tanjung. Kowe kok tega? Kowe ora sembodo nalika kowe kok biyen gapuk karo aku kowe tega tumindak sedeng Sri Tanjung. Kula tumindak sedeng. Kula mboten tumindak sedeng Kang Mas. Nggih. Saestu kula menika mboten tumindak sedeng. Apa tenan? Enjeh Kang Mas. Apa iya? Saestu kula mboten tumindak sedeng Kang Mas. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Enjeh kula. Delengen. Jurike kagungane sapa Tanjung? Menika dak mutung penjenengan to Kang Mas. Iki kagungane sapa? Iki ora kagung aku Tanjung. Saestu kula mboten mangertosi. Tego karaku ke, tego karaku. Pancali tenan tak biar kan gak sengapa gue kok malah mau pancali tenan aku. Lu cari tenan. Tenan ada terus aku mau pancali. Bayaran, bayaran piro mau pancali ini dia aku. Tanjung. Tanjung. Tanjung kulo Kang Mas. Aku ora bakal percaya Tanjung. Gue tego marang kakang Tanjung. Nyuwun sewu, mboten nonton kasur elek-elekan. Sik ta. Iki jane Tanjung apa begenggek? Aku Tanjung Kang Mas. Iki kok ya. Kene-kene Sri Tanjung. Iki jane apa diapakno le cah? Kene-kene Sri Tanjung. Eh, iki ora gubuk asmara lho, Mas. Jare ora oleh guyon. Ora guyon iki serius kok, Mas. Sri Tanjung. Nggih kula, Kang Mas. Aku wis ora percaya marang sliramu. Kowe wis ora kaya Tanjung wingi wuni, kowe wis ora kaya Tanjung sing tak sawang saben dina. Kowe saiki wis beda Tanjung. Kok beda pripun? Kowe wis beda Tanjung, kowe tumindak set. Untuk kue ngelungin getih, aku ra bakal percaya karo kue Tanjung. Mbak, kok mbak tempi tatus nih kulo mas? Kulo menikah garwa penjenengan, garwa menikah si garane nyawa. Kayak napa penjenengan mbak tempi tatus kalian kulo Kang Mas? Kulo menikah terus tau sangat kalian penjenengan. Kok iklan terus aja cah iki cah gumon aku. Ketoprak kan tenanan main iklan aja. Iklan gedang ngombok senengi. Kang Mas. Tanjung. Tanjung, iklannya kok akeh men mlebu metu to iki. Tanjung, kula Kang Mas. Aku ngemban dawuh ora ngerti awan ora ngerti bengi, bela
pati mung tak cerano mung kanggo kowe nek kowe kok tega tumindak sedeng ta. Kula mboten tumindak sedeng saestu Kang. Aku ora percaya. Kowe ngerti? Iki apa sing tak gowo? Iki sembah-sembah pusaka keris. Oh, nggih menika pusaka ligan Kang Mas. Tanjung. Enjeh. Aku bakal percaya karo kowe nek bakal tak pidono pati. Urung. Urung suwene lah Mas kok. Tanjung kok gobloke ra irami lho. Kowe tau ketoprakan opo? Ora tau kok Mas, anggek iki ya. Tanjung. Iki aja jalukane ibu kami tua aku mah asline. Kowe bakal tak pidono pati Tanjung. Kita bakal tak pidono pati Tanjung. Panjenengan badhe percaya kalian kula Kang Mas. Tanjung ora suming ten edan. Wong guyu kekekean. Lho aku nangis e. Nangis kok kaya wong guyu. Nangis, Mas. Tanjung. Enjeh. Iki kanggo sing pungkasan, kanggo sing terakhir. Pindhe pawilingan opo Tanjung sak durunge ketak pidana pati ta. Enjeh menawi penjeran mriku badhe merjaya kalian kula. Boten dados menapa Kang Mas. Nanging kula mitungkas kalian panjenengan Kang Mas. Piye? Pintu kasmu apa bakal tak usadani bakal tak turuti Tanjung. Enjim sak manggenipun menawi kula menika kondo arus utawa amis tartamtu Sri Tanjung menika sedeng Kang Mas. Yuk. Nanging sak manggenipun pilih kula menika kondo arum utawa hi tartamtu Sri Tanjung menika suci Kang Mas. Lho tak mutah-mutah apa iku? Guru sithik ketoprak ra entuk kok. Malah mutah-mutah. Ayo tenan Tanjung. Piye? Yen gandamu iki mangu kang gondo arum utawa wangi yen kowe ra tumindak sendek. Enjeh Kang Mas. Miline gedhe iki kang gondo banger kowe tumindak sendek. Enjeh kula sedeng Kang Mas. Tanjung, Tanjung. Awal yang saya cerakan bakal tak turuti ke bakal tak pidono pati Tanjung. Oh. Ini kok golek gon penak temu bang salon ini ndak ono. Gua mulai gua mati kok. Kowe pe digo mulai gua pakan pedet kok iso. Duh. Hamil ini gede kok. Iki uyah apa getah rek. Iki kok. Iki mau pawulimu sing terakhir bakal tak turuti Tanjung yen gondomu iki kang aran banger utawa wangi, yen kowe wangi yen kowe ra tumindak luput ning gandamu kok banger kowe bakal tumindak sedek. Loh. Hamilane ketekan gondo arum, aku sing luput Tanjung. Aku sing luput ta. Yen dadi rejo-rejane jaman bakal tak jumbuhke marang kahanan kang gondo wangi. Iki bakal tak jenengno kutho Banyu Wangi Tanjung. Pesen bakso setunggal, Bu. Jalo-jalo ah. Alah, jalo nek bakso aku. Nek panganan kok gagenan lem tangi lho kok ya.
Iya lah mas. Iki mau pamundutan saking Bapak Pramen Tanjung. Nggih. Neng ora leh lucu. Pak Cakrek sampun nggih. Nah, marem urung. Nah urung sesuk nanggap dhewe Pak kok iso. Koro-koro Tanjung saiki dedel duel loh. Gini ya. Lah iki aku mbok cara ciring ngene iki piye malah. Kaya gulung komeng malah kaya. Gulung komeng. Nggih pun lajengaken. Ah. Nggih, Sri Tanjung. Thank you.
Gini di cuma terus sampai dulu.